Salaman sik. Aku lek wong ayu nang. Sali Mas. Yo alah, nduk ya. Kaya ponakku dhewe kabeh. Tur neh nama sing doyan kowe ya sapa? Nang Winong salim karo Mas. Nang. Oh, nggih. Kowe nak cipok mborok. Kok jenengan ngoten to? Sehat Nduk ya. Sehat Aku lek alhamdulillah. sinden ayu-ayu nang mulih bojoku gak pateni aku. Aja. Ngene iki sing rumangsa ibu-ibu sing minder. Wis saya minder lho. Kamu harus bisa menyemangati ora seneng pegatan aja mbok larani. Lah engko sak pekan mbok lungsuri. Apa ya tega. Lah nggih, ngawur bojomu kaya gerdu ngono kok. Ngawur saya mesti kaya pos kampling kok. Tiga. Ber kita. Pas. Ya ayo ndak jage. Oh, Lho sinden saiki kudu profesinipun apa? Angkatan udara. Angkatan udara. Berarti transportasi udara. Iya. Iki cara nun sewu, Winong. Iki cara transportasi udara no beda, Mas. Napa? Niki kula jenengke Mandala Air. Mandala Air. Itu artinya Mandala itu manis dalam lamunan. Manis dalam lamunan. Kalau Niken? Niken itu paling tidak merpati. Apakah merpati? Merayu pandai tiba-tiba jatuh cinta. Ini. Apik. Kalau yang satu itu apa? Iki Garuda. Apa itu Garuda? Ini kacangku. Iya, kudune yo rene. Kok ini kacangku? Kudune lek gawe apa? Lah kuwi iya. apa ngono. Ora tau ndelok TV Garuda ini kacangku. Lah kena kacang antum. Iya. Antum iki wong Arab ini antum. Bulus antum. Pancen Iso to, Bang. apa sik kangge? Kangge, Pak. Oh iya. Pak saya. Tiga talent ini mau didawin apa, Gus? Nguitan banget ya Siap. kuwi poncot Jawa sisitan dhewe Iki. Banyuwangen. Coba Siap, kaya apa. Kan bir otono tah. Dadi posisi iki nah. Siapno to. Kan ki yo sing sigra. Otono tah. Nah, sampean kene anu nduk niken cahayu. Anu sampean sampean jero rumah kono, jero rumah. Loh, yo ben Ya kene. siya to Om. Aja om to iki. Ala napa? Yo aa. Ane kulite putih kowe ira yo Nanggap juragan sedot WC ya. Oke. Dibawani sik coba kaya apa ya cara nanti dar. Mari kita dar. Gus dar iki. Diluk dar. Oleh melu liyane kowe oleh nguyang-nguyuh. Kene iki disiplin aja mbok pajak. Padane melu Pak Jakun. Nek lek ra kena diempet ya Pak Teguh sik ayo ora apa-apa. Nguyang. Engko caloro lek Banyol suwi lho engko saiki. Ayo. Wes ana, masa. Nggih. Khusus buntu lho engko. Nguyang. Nggih. Yo saka Mbak Winong ya Nduk Winong. Oh, banyak-banyakan ya penak to iki. Lambene. Kula jengklengi nggih, Gus. Nggih, monggo. Caget. Agak. Awaleh ketemu. Mending-mending. Aja rene, Nduk, Nong. Nah, Kono sik. Oh iki. Iki to, Iki kok linggone kono piye? Melu jenggleng. Lah kita yo teneni to. jamu iki paling ora suwi kono lho. Kok lungguh iki kepiye to? Ikle tak tinggal ngadeg iku ngalih nguyuh. Oh satpam dek. Ya nang, yuk. Dari Winong dulu. Awas jebleng tuh. Ya nduk kan. Jenggleng meneh. Wah, suwi tok pil pindho iki. Urung. Andeng pelambiangan. Dinding belambangan lo iki lo macam-macam ini macam. Kowe iki sing genah. Kowe layu glambiangan mbiang. Iso tak kongkonan nyambut. Lambe mungkin kok iso. Ya ben kompak antum gawe. Lambe mungkin nek nyenggaki ya sing penak. Iki dingge muni. Iki nyenggaki iki. Ora kok ngomong lambe iki. Pak Ido nih. Ayo.
iso? Wela dalah iki lho macok ning kulit lapangan lho ya. Kompak. Iso Dik. Kok iso? Oh, bela yo maju. Sana bela santo. Golong bali yo. Ora penak no. Anu dramu ora kene to. Lah iya. Wong aku penak lho. Bela yo maju. Duduk yuk. Enak iya maju. Alah. Ya apa rek? Kon niku lha apa sih? Gak tepak mencolotmu gak tepak rek. Mas, padahal kita Mas. Lho cak klitik enak jengglek iki. Ayo. Tiba gak enak gak tepak iku. Enggak Ya tepak apa babano wis. Ayo. Sing iso, sing iso. Padahal kita ya apa sih alas. Tak pongor temen kok. Padahal iki. Kono nang. Yen Sing empol kae Jos. Mas Leh, dengar Mas. Yuk. Lah. Hei. Out. Ketoke bar ngombe jamu sorengat. Apa itu? Sorengat ki sore diombe isuk jengat. Iki lho. Ha. Kayak rekaman radio. Kita alas Kok main klodok tok iki kepiye ta? Wong tak nggih ya penak lho. Liyane jajal. Tuh. Liyane sik iki sik. Jajal iki diajeng. Ayo. Jajal anu Mbak Tuti. Ayo, Mbak Tuti. Jajal nek kono. Tuti sik, Mbak Tuti sik. Yo. Jajal Indro. Mbak Indri. Ayo Indro, Mbak Indri. Yo. Mbak Indri. Cik, rolu ya. Hop. Bagiane jagung bertongkol 2. Iki aja ngepasi mau. Saya toh, Mas Kluduk coba iki winong. Ya, Cik, rolu ya. Iya. Indra, tabir kita. Indri. Mubur bisa gas. Udah tuh. Nyapa? Barangmu tak ada ngene. Piye? Jagungku sakit. Salah era dikei klobot. Jodone karo aku kok, Mek.
Piye, Nduk? Jenengan jodone kalih bra mending basa nggene nggonku lemah. Aku lek karo jelem ngono lho, Mas. Aku lek karo iki akan menimbulkan 2P, Mas. Apa itu 2P? Pentung-pentungan. Ampun salah jenengan ngene kula pun murup koyo sabun gip lho. Pun koyo sabun gip lho. Lumahno kok kaya prau prigi. Jane koyo Ora. Kene. Ya, anu Birgita, ya. Jojoku kono. Disyukuri. Yuk, sekarang. Monggo, Gerajakan Banyuwangi. Dados. Hei. Reno bengi
lambi mangan komposisi yang luar biasa. Nggih. Tur ngeten Mas Klitik. Dawuh nggih. Dawuh saking Mbah Lurah, nuwun sewu minangka tandha tresnanipun Mbah Lurah Haryanto dumateng warga masyarakat khususipun Desa Simo. Nggih. Menika panjenenganipun kejawi payangan ugi wonten hadiah Durpres. Alhamdulillah. Nggih. Wonten 4 hadiah, 1 Magicom, 3 adalah sepeda. Nggih. Keparengipun sing loro 1 sepeda 1 Magicom diundi pada limbuan. Terus sing loro sepeda. Ya, Mbak bilih wonten sampun madya. Anggenipun niki lho, ndelok wayang oleh hadiah niki ra piantun sing blobo ngoten kados Pak Heri. Tandha tresna niku le matur nuwun Mbah warganipun. Oh, Mbah Lurah piyambak. Nggih, nomore disiapne mbok bilih mengke cocok, alhamdulillah rezeki. Swara klone telas regine Mas. Nggih, napa mangke dipun sembuhi melih. Nggih. Monggo. Langsung kemawon Bu. Wis siap monggo. Nggih, ingkang berkenan mengambil Bu Kesi. Oh, Bu Kesi nggih. Topipun dipun bikak rumiyin, dipun kopiok, Kung. Dipun kopiok. Diblek sik Bu, Oke. Mbak Lurah piyambak iki lek ra piantun budaya kok. Siap, alhamdulillah. Ingkang setunggal hadiahipun Magicom. Nggih, ingkang sepindhahan hadiah menika matur dhateng masyarakat Simo. Sinten kemawon ingkang asal mugi-mugi Dados berkah. dados berkah awet nggih. Amin. Nomoripun cobi kula anu, Mbah. Nah, betawisipun mbiyen mboten ngagem kaca tinggal 006 ingkang rumah cocok nomoripun 00675 1 unit Magicom. 1 buah Magicom. Bon, Unit enten motor. pokoknya sing nomornya cocok mungkin langsung ting daleme Mbah Lurah. Nggih. Pira nomornya? 075. Nggih, mungkin sing nomornya cocok langsung ting daleme Mbah Lurah. Oke, ada 1 buah Magicom. Magicom. Wonten? Enten Oh, Pak. nggih, menika Nggih, nggih, siap. Wonten nggih. Enten. Wonten menika. Niki Magicom nggih, Pak. Nggih. Lajeng Lajeng sepeda. Lajeng menik dipun cicil pertama menika pentil riyen. Pentil kaya anakmu nyemplik ngono. Sepeda jatuh pada nomor 00214. 00214. 004. Bu, monggo Bu, tindak sini Bu. Wonten Bu niki. Bu. Sepeda. Monggo Bu. 00214. Dicocokkan sana. Mungkin dari keluarga besar bisa mencocokkan nomoripun. Nah, Iki sepeda 00214. amin Pak. Enten 00214. Leres dalam ting griya. Oh ya video call barang lho ya niku. Pangapunten, Mas. Enten. Mas. Ini perwakilan yang ngasto napa? Kuponipun sami. Monggo. Iki Ya. sepeda iki, Pak. Wonten ingkang sepeda. Sepedanya ada Mas. Ada enak. Oh, wonten. Nggih, siap. Mas, ini monggo Mas, diasto Mas. Wah, jan. Lajeng nyingkat waktu langsung mawon. Nggih, siap Mbak Lurah, terima kasih. Oh, langsung Nuwun. sekawan, Dibantu Mbak. mriki malih. Sembah nuwun Nggih. Mbak Lurah. Kalih menit mengke terakhir. Goro-goro, Oh, nggih. goro sepeda.
Nggih. Non? Oh, Tidak datang, ada. Mbah. 2214 bener enten. 00214 bener enten. Mboten enten. Oh, via WA. iya, iya. Oh, iya, iya. Dinyatakan gugur. Gugur via WA. Kobong. Nyatakan gugur nggih. Nggih, Lihat nggih. WA nggih, siap. Yuk. Raiso. Malih, Mbah. Nggih, siap. Budal. Yo, monggo dipirsani melih. Nomor 1 unit sepeda 00338. 00338. Enten niku Ah, kuwe niku. niku. Pundi, Mas? Nggih. Turah. Oh nggih, menika pun aman. Nggih. Dicek riyen, Bu, mengke kupon parkir sing sampean sawang. Monggo Parkir. Balurah niki njan aturke mriko. Ah, Bah, atur nuwun tepuk tangan kagem Balurah. Luar biasa. Mersani wayang sik duwe hadiah niki ra Mbak Lurah. Beh, Jan. Alhamdulillah. Masa. Muga sing sakulan pindho nggih, Mbah. Amin. Mbak Indri tanjakne no. Siap. domestik kok. Ayo, Monggo, ayo, monggo Mbak ayo, Indri, ayo, Mbak Indri. nggih, Mbak Indri nggih. Nggih. Cublak suweng Mbak Indri. Yuk, dados. Oke. Coba suwan ketek ketek mabuk boleh rale sapa guyu delikake sing pocong ngopo. Coba suwan ketek ketek mabuk boleh rale sapa guyu delikake sing pocong ngopo sing pocong ngopo sing pocong ngopo. Ah, Jan. Pon nek niki mboten sah gawe macem-macem, Gus. Ngantek mbok gang. Ah gedhi ngriku e. Wilujeng dalu Pak Nggih, wilujeng dalu Mbak Indri, wilujeng dalu nggih. Derek ajar Gadi Wano. Jenengan asli Simo mriki? Asli Simo. mriki. Ini yang bisa dinamakan Titik sinden mriki. yang kreatif ya Mbak Indri menika. Kok saged, Mas? Menika waranggane jenengan ngagem jarik menika. Plitian nggih. Lure iki nggih Garuda kok ya ngerti lek ning kene-kene Garuda ya tak anu iki. Jenengan kok ya iso wae kok ya. Tapi nuwun sewu, Bos. Pripun? Ini yang bisa dinyatakan bahwa wanita yang istimewa. Kok iso? Kok saged, Mas? Apa? Sego goreng lek ora istimewa ke lek ndoke. Mulane jaldane wanita istimewa iki mesti nek ndok. Tri, Dalem sehat ya? sehat, Mas. Alhamdulillah sok ketemu Nggih. jenengan. Alhamdulillah, Pokoke muga-muga Cik. sampean sehat. Amin ya Allah. Wis aku setrawalin jarak sampean ndok. Lah napa? Tapi yang tanganmu gawe digedi koyo ngene aja. Tembangipun kesanipun saya, Gus. Nggih, Nah napa? iki ya bebas. Indri ki duwe lagu yang andalan sendiri. Siap. Oh ya Lagu apa Wanda Sayu? Kula jake duet, Derek Gus. mawon. Silakan. Ah, Monggo. niki mumpung gaweke lintang asmara wae. Oke, Wah, nggih. Nek. Berarti aku wedokane ya, Mas. Nggih, jangan wedane kula Siap. lanangane. Niku, Pak. Pas. Mangke apa kesupen goro-goro masih ada lagi satu Magicom dan Siap. satu sepeda Honda. Bersama panjenengan. Bersama Anda, Yamin. Monggo lintang asmara. Kayak nyapa mlorok mripate. Ora iki tak Ngapa to, Mas? tak jejerik sikile gede tekmu lho. Keselu. Wih, makane nek wong wedok ki ngene-ngene iki lho, deloken dirabi kaya winong apik, rambute ning bathuk ketel. Ki pemikir manajemen rumah tangga yang apik. Kaya ngene iki sapa Berginta, nggon gudhek kuwi rambute ketel. Kuwi apik dadekne bojo karo garwane mesti sok mirengke. Bojo ki rambut tok. Lho. Lagi lho. Ndruwo. Pak Eko ngono, bojone ndruwo jare. Kita mbien bar dirabi iki terus dibekat tak labi lho. Ning titanono lho. Nenek wong wedok Piye? kentole mbem, sikile gedhi, Terus? rambute njlabrut Lah, jabrut. kowe aja dirabi. Ngapa, Mas? Banci ngene iki. Kaca-kaca lintang asmara nggih. Monggo. Siap, ya. Yuk, dadas. Ayo Dek Indri. Tresnamu coba ngarani. Tresnaku tulusin batin Kang Mas. Padha karo aku, Nduk. Aku malah kantor.
besok ndang pateno. Dah balekno Ndang. Yo. Ya. Yen wis tremo Indri Ora bisa dipisah. Luar biasa. Makasih Mbak Indri. sangat serasi, Pak. Saya setuju. Serasi. Serasi. Papan lokalnya Mas Kluthuk Sampeyan iki jan kaya serasi. Komojaya karo Ratih tenan. Iya, tenan. Kaya Mimi lan Mintuna. Iya. Iya. Mas. Kaya Si polos kan. kaya Batin. kaya Ramadan tiba lah. Ramadan cinta to. Ramadan tiba. Terima kasih Mbak Indri nggih. Mbak Nur, Mbak Indri. Doakan Mas Klitik Mas Kluthuk untuk Bapak Lurah Haryanto. Siap. Ingkang baku namung derek-derek urun ndedonga Gus dipun dana rasa Nggih. anggenipun sedekah lilahipun beliau Bapak Heri Saripit Ibu. Mugi-mugi menapa ingkang dipun suwun, menapa ingkang dipun jangkah, insyaallah Gusti Allah paring ridho lan hidayah. Tansah pinayungan kabagyan kamulyan putra kekalih ingkang dipun lenggaken wonten ing damparing kepabron tumuju wonten ing samudraning bebrayan dados ingkang Dampare keprabon. kok dampare Keprabon Mas. Nggih, nggih, Mugi-mugi tansah manggih kakilan ini kang momongan ingkang satuhu soleh lan solekah ngabekti marang piyai sepuh kekalihipun. Amin ya rabbal alamin. Mugi Nggih. Gusti ngijabahi. Amin. Kupat lepet boten liwat sedaya ndom slamet. Nggih. Blangkon genahku ukurane. Lakon kudu ana crita lan lakune. Dawet sak cendole. Katoke ngapret. ketok cendol. Mbak Nuwun, Terima kasih. Salaman sik Mas matur Kene. nuwun. Mas Kene. Ayo. Alhamdulillah, Pak. Nggih, Sebelum nggih. prai sesuk Pak Cahyo. Nggih, sok prai Mancing aku Pak Cahyo. Mancing kok. Mancing kok masalah kono. Ayo nggih. Katoke ngapret. Ketok cendol. Mbak Nuwun, Terima kasih. matur Salaman nuwun, sik matur Mas nuwun, Kene. sampun Mas nggih. Mas Kene. Ayo. Alhamdulillah, Pak. Nggih, Sebelum prai nggih. sesuk Pak Cahyo. Nggih, sok prai. Mancing aku Pak Cahyo. Mancing kok. Mancing kok masalah kono. Ayo nggih.